tun kali Ndara Werkudara kula kan menungso lantaran Petro kantong bol. Nenggolan gas wae. Tak kare. Aku wedi tenan. Kene iki gembroblas malah bengong-bengong aku. Ketoke rencana ngono kuwi kok. Rencana dengkulmu mlocot kok ora. Nek ana wedi ora dibeda. Lho tenan. Ya diwangsuli wae. Gawa nenggala iki rasane kaya Prabu Baladewa. Ning ora eneng aku, ora apa-apa. Nek eneng aku pirang-pirangke. Nggih. Minggir truk malah nyunyuk. Ya. Ya aku wis gawa ngene iki ora pandang bulu kanca apa kanca saudara. Ngalang-alangi nyunyuk pokoke. Baladewa Narpati. Tuwenare swara Kresna kalangkung tresnanira. Wah, kowe iku nganggo ember barang kukudung yo. Ayo sasae wong. Gleleng kowe. Maju ngono. Ayo, Suralada Jamrata banging padha ngono. Panas maning jajaran setan baune iblis lan menungsa jajaran. Panjal maning menungsa kebencian iblis kebencian menungsa. Werkudara Janaka wani karo pun Krangkang. Pun Kakang, maupun Kakang. Kalau tinjau ngeliat kena Kiai Aluka. Semar mamoring sapa Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kausu mancing tulungi kedatun nono gantung kesampun aku semanten pelajaring Kelurahan Petruk Sumawana Kelurahan Bagong lalu negari Pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta sumene nek melu nek terus lancang ngono kae aku wegah. Rumangsamu anggepmu apa? Iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ndara Werkudara lho, Gong. Ndara Werkudara kowe iki sadar ora? Aku tok waneni Ndara Werkudara kuwi njero kowe iki embane kaya timun mungsuh duren, kowe timune Ndara Werkudara durene. Kok meso tok waneni? Aku percaya nek kowe iki wong kendele kliwat. Ning nganggo hitungan, nganggo ukuran. Terus maksudmu? Iki awak dhewe bakal mudar. Aku tak takon karo kowe, wong urip ki sing dinteni apa? Hah? Wong urip ki dinteni apa? Dinteni mung antri modar, gedhong ana kuncen ana, nek pestine mati. Ngono wae bingung. Ning matine awake dhewe saka Ndara Werkudara. Ora apa-apa. Wis ta. Nek pancen kowe wedi ngadepi Ndara Werkudara, kono mulih kono. Cah jirih. Aku sing ngadepi. Kowe arep ngadepi nganggo apa? Lah arep ngadepi nganggo apa? Nganggo uthik. Nganggo uthik dengkulmu kuwi. Aku omong tenanan iki. Aku ya omong tenanan. Ha iki lho truk nang kene iki lho. Kowe karo aku iso ora cocok ngene iki. Dikongkon bapak supaya mboyong Ndara Werkudara, bareng Ndara Werkudara nesu, tak waneni kowe wedi. Njok piye lek arek iso mboyong? Iki nek dinggo. Rameng dijreske tok. Lu anggape ndas kuwi pentolan korek ngono piye? Dijreske dengkulmu ra. Kae, Ndara Werkudara nek tekan kene, Petruk Bagong wani karo aku tidak modar. Kowe piye kae iki? Ngene wae wis. Iki mbane kowe karo aku padu. Kowe mulih nek pancen kowe wedi mati, kowe mulya. Werkudara tandangane. Sudet kuku Pancanaka. Weh, aku nggawa dong bundel.
aku ya iso nggo nyudet. Nek ngemunana. Pancen setan lan omonganku iki marai mangkel tur ra kena digenahke kuwi. Wis to santai wae. Sapa-sapa sing kira-kira mempanangi dhewe arep boyong Ndarawerku Ndara Janaka, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kurawa. Ah, nek kuwi kecil. Wani karo Kurawa. Lho gaweamu. Lah kowe, Aku sing abot-abot. Engko nek Kurawa maju kowe sing nandangi. Nek Werkudara Janaka sing maju, kowe ora usah melu-melu. Aku ya ora melu-melu. setan tenan. Terus piye? Sing arep mandang sapa? Mengko golek tukang. Golek tukang digulmu mlosot ora. Iki aku tenanan. Lah Apa? ngandel ora. Wah, bledug mangampak-ampak. Ora pangling kegong barisan Kurawa. Ah, gaweamu. Kowe sing maju mesti Kartomarma, Aswatama, Durmagati, Citraksa-Citraksi, Dursasana. Kecil. Petruk nang diti papan anggere musuh Kurawa wis menang. Wis iso dititeni karo wong delok. Bengi iki mesti menang. Oke, tandangane. Ngene sik maju Werkudara. Kowe melayu lapor aku. Ya. Ngono ya. Heeh. Aku ngaso sik ya. Ya. Iki lho diterong aku. Nggo ngopo? Aku ngelah, Tru. Kula es teh. Mas teh kulon kuwi. Ngono angkringan kuwi. Heeh. Karo ngetungi. Oh ya. Senengane ora. Hati-hati ya, Tru ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Runanggana magawe glarira wang-wang nah ati senggune karo Kartomarma Botoh karo jagone. Heeh. Langsung takoni wae, Tru. Ya. Bekti kula Rekinopati, ya Petruk tak tampa. Rawuh mriki wigatosipun pancen sengaja aku ngetapake para sata Kurawa ki nen bujung kawan lakumu. Ngoyak kula. Iya. Wigatosipun kok ngoyak kula? Petruk ora sah dadak tak tedeng aling-alingi. Dina samengko pancen apa kang dadi gegayuwaning Begawan Dewa Buddha ana sambung rapete karo bapakmu. Lho. Sambung rapete karo bapak kula? Sang Begawan Dewa Buddha dina samengko bakal murungake Bratayuda Jaya binangun ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Mongko syarat sranane iki ora baen-baen. Dianggep ana wong loro ingkang tansah nglincipi carang papak, nglincipi singating Andaka. Siji Nata Ndarawati, loro bapakmu Semar. Mula dening Sang Begawan Dewa Buddha, bapakmu Semar karo Nata Ndarawati bakal disirnakake. Yen Nata Ndarawati lan Kakang Semar sirna, para Pandhawa lan Kurawa bakal manunggal tetunggalan dadi siji. Mula sadurunge bapakmu tekaning pati, anak-anake dhisik kudu tekaning pati, Petruk. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Oh. Piye iki jare jatahku? Meneng aku rada mangkel ya. Mangkel masalah. Mau muni apa mau? Bratayuda arep diwurungke. Heeh. Syarate Kurawa arep mateni bapak karo mateni Sinuwun Ndarawati. Weh lah pancen iblis tenan kok kowe iki. Gong kuwi patih. Ora urusan. Pati anak cangkem elek. Hah? Aku tak takon karo kowe ni. Tak takon Wangsulana. Iya.
Sebabe apa wong arep gawe rukun kok dadak tumbale nyawa? Aku tak takon. Terus bapakku salah apa? Sinuwun Darawati salah apa? Hah? Nek Dewa Buddha niat arep mulungke Bratayuda rasa nguthek-uthek karo wong sing tentrem, rasa ngogreh-ogreh karo wong sing kepenak uripe. Kurawa ya ora pisan ora pindho. Mesti gawe sulaya, mesti gawe cintrakane wong sing uripe tentrem. Saiki ngene, kowe arep mateni Semar. Pateni. Ning Semar kuwi duwe anak, siji Gareng, loro Petruk, telu aku. Aku arep tok pateni sisan. Nek kowe iso mateni aku karo Petruk, sasat iso njara langit. Coba wae piye? Rasa nggo Kartomarma. Kartomarma mungsuh Petruk, kowe mungsuh aku. Uyui. Rangkok nguyui. Kebelet ya. Mangkel. Iki sing marai provokator geger ngendi-endi ya menungso siji iki, Tru. Nek ora diajar ora dikapokke tuman bae. Bagong, ora ura-urapan suaramu. Iki paman patih, iki patih wong nomor loro ning negara Ngastina. Wah, aku panjat pinang nomor 1. Ora tau tak pinange tak panjat kok. Ngeyel kuwi. Ayo, nek dicoba. Kartomarma Bagong Petruk mateni kendharat tengane Kartomarma. Terus siap, Truk. Mundur tandangane ora sampe melu. Sumbar tapi parang jebol dadamu malah
Mbak. Jebul diajamu palsu. Ayo, kamu. Iya, ora. Hati-hati le gong, ora nang nggon padang lho, Gong. Tumbake akeh banget. Yong. Iya. Wis kena, wis. Wis tak omongi ngayel. Padake iya. Ora. Nganti iso ngeneng aku, bumi langit tanggep. Ana masalah apa ta? Tumbak pirang-pirang kowe iki nek nganti jedul malah kena tumbak ngrekoso. Bajigur. Minggiro, ngene iki lho. Nuntutke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok anggrana tumbak ra iso endoe nek cara aku isih. Yo. Iya, ora. Iya. Waduh. Kedisian lah munggah. Der. Aku nyandang ngene iki ora ndek kekuatan, ora ndek aji-aji isin aku, Tru. Wah. Duwe aji-aji to. Wis meh setahun ra tak gunake aji-aji. Wes omong ya. Delan. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Hop. Panah. Tumbak aku wong suci. Ora luput ora kleru. Kowe ngenangi aku tumbak ampuh dadi tumbak rongsoan. Dal kion. Mulih. Ngono ku langsung ngesel-ngeselke awak. Piye mau, Gong? Bapak lunga apa biung meteng tuwa? Tes dadi banyu. Ya. Tes. Bapak lunga apa? Biung meteng tuwa? Tes. Tese tengah-tengah. Nek urung tes, Bapak lunga apa biung meteng tuwa tes. Apalke sih ora digunakake terus. Bapak lunga apa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Gang. Aku wong apik. Ora tau tumindak elek. Ngenangi aku. Dadi tumbak rongsoan. Ayo balik. Wah, wilehmu nggahi nendi to? Lehmu entuk nendi kok gleleng men? Aku nena dosa. Sebabe aku iki bar nyolong ndok asin iki. Iya. Ngaku keneng tumbak we. Balekke to. Ya, minggir balekke padake ra iso numbak.
Bendara Durmagati jajar kepada itu. Kowe jajal kowe ajal gede ya, Tru. Kowe ngaku kalah kalau Kulawa kepenak patimu rasa dadak diajal dari soto Kulawa. Rasaku kian gunung sing tanpa guna. Ning kene kowe apa aku sing menang? Bajigol kowe ora bocah aku Bendara. Bendara ya men ora ya men. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati. Ketibacane Durmagati ora takon tinjuk akhirat. Kowe ajawa jejak Durmagati. Nyo. Hai! Ujian. Ujian. Bos. Ujian. Model. Model tidak ada. Apa ngomong? Tidak ada model. Oh! Ayo gawa gaman. Oke. Glaji cengelmu di mana? Hop! Model we, model we. Edan. Cetok. Iya. Sadar jepit. Yo, di mana? Jangan baca campur tenan we. Ora laki-laki anake Semar. Semar apa anake ya apa kabeh? Ayo, aku isi lagu bareng kata si aku ki pengenan pati. Nganti kalah karo kowe nek aku dikenai wong kira. Temandang yo temandang ning matane dienggo. Mataku kacar e. Kacar dengkulmu ora. Lho kok kowe, Tru? Kaya mau Durmagati. Ha iki nang kene iki wong temandang ngawur iki nang ngene. Durmagati menclat ngliwati aku sing kok tendangi aku. Oh ya maaf. Ora ngerti mempeng banget. Agi antuk-antuk e. Agi ngimpi aku. Ngimpi apa? Aku menggoda semene, Mbak, ngono. Setan ora. Mesuk dikandak-kandakke ora. Ayo. Bagong Petro nek wis nesu ene kanan ayo, aja mengi kerubutan legane atiku. Jah kula man. Seprika sepriki nek kon musuh Panakawan. Bathuke kok tatu. Kenging nenggol. Anu kenging pusaka tumbak. Lho semangat. Piye, Dur? Lemuk. Hah? Lemuk. Remuk ngapa? Cilaka nang. Wis. Apa? Platrok jari emodo. Nyambut gawe ora apa-apa. Sona disetageni. Lameng paitan lapian.
Petro kula ajal gak apa-apa, Man. Nane kula di ajal ale Petro kali Bagong kula semanggake. Wis mlekoso, Man. Sapa sing gurung maju? Swatama Citraksa Citraksi Durgempa sapa sing arep njajal mungsuh Panakawan? Matak. Citraksi Gaman. arep mungsuh Petruk. Nenek Selo. Ha iki wis ora ana sing maju, iki lagi selo. Oke. Nek nantang Petruk maju kene ketok awake. Petruk ditantang. Susu. Susu Ramrata Jaya Merata. Pepe Petro. Ndoro Citraksi. Dasar kepara nyata. Kowe aja nglelengi iso nganganga. Aja kleru. Iso ngalahke. Kakartomarma terus Surtayu terus Dudurma Gati aja gleleng pacakmu Gembos. utuh Lah apa? gem niku lho gedhe sirahe Gembelung. gembelo sirahe ora kelakon mama Malu. dudu mama Maem. dudu Wah aku ngewangi kowe malah mumet e, Cip. Mama apa? ora kelakon meninggal Mati. dening asu aku mama Melihat. mutu mama Mengandung. dereng mama lakon Lah apa? lali kula kan Malah lali dhewe to. Ora sakokean gunung Ndara Citraksi. Mang mriki. Nek ajeng mungsuh kula mang mriki. Lah Petruk wani tenan. Nek aku saya mangkel. Lah wong ing atase Panakawan ditantang kok saya wani iki nek aku saya mangkel. PPO. dudu Pepe Petruk kowe saya Ngece. Kodret kowe derajate ngaceplek wong. Wong edan. Dudu. Wong loro saudon telu siji. Dudu. Telu saurupan. Tata titi bunyi hujan di atas gentong. Nyanyi ya kleru. Yen le mulang piye gurune? Kelakon mati tenan kowe. Ayo, Cik. Ayo. Perang kok nggawa perabot rumah tangga. Teteng krombyang ya. Heeh. Petro, Apa? kokoe ra basa karo aku. Sampeyan mrene butuh napa? Ngelang. Nglaju. Ngelang. Uduh. Ngelabrak kowe. Nek pancen ajeng nantang kali kula, awi. Rupak wani, jembar wani. Sampeyan iso ngalahke Petruk kantong bolong, bumi langit tangkep. Babu. Anggepmu aku mbimbian kalah karo kowe saiki dudurung karuan. Mergo Citraksi mentas meguru anyar. Wela. Wela ya.
Kok arep nyoba tanganku. Iki wis tak nggo ngantemi wong. Tangan tengen kuku Kukuruyuk. Kuburan. Tangan kiwa rumah makan. Ya yo. Ngelih iki berarti. Kadang nata kok anggere krungu rumah makan kok ya yo. Mamang dereng aku. Anggawi. Ayo. Rasah nganggo gamelan. Oh nggih. Wiyagane ben leren. Nggih. Aja endo. Gak aku aja endo. Wah kena. Tiba. Yo. Mati kowe. Iya. Abot. Ora usah diangkat. Glinding kowe. Waduh. Seret kowe. Mati kowe. Waduh. Kapok. Areng ngantem aku malah ngantem boyoke dhewe. Kapok ora kowe gedengklangan. Becik. Asem. Wah. Boyok klumat. Piye, Cit? Wong perang niku nek ngangge kacamata riben. Heeh. Nini niku malah ngrekoso man. Sebabe Petro kula cekel sirahe cek. cek ngono wae. Cek. Kuku kula dokke sirahe ajeng kula antem oleh kula mulurke tangan memburi. Heeh. Kena sirahe Petruk. Mboten. Lah kena. Kena boyok kula man. Sajake mlete. Apa kuwi? Ora bener niku lho. Mlengse. Lah. Mlengse. Ya ngalah ya. Mumet sirahku ngrasake Kurawa. Dur. Maju ora? Maju nggih genah kalane pripun meneh kana ora ketang saubengan rong ubengan nggih. Dan ora wong joget kok sikil duncal-uncalke joget bebas. Heeh, wong edan bebas. Wah, cah edan. Petruk nun. Manut ora bonto tawak krincung sikilmu. Kowe padhake Petruk ning menungso ndek perasaan. Mang bonto mang krincung sikil kula. Nek wis Petruk ora iso ngopo-ngopo, nek Petruk iso ngopo-ngopo ngeten iki ampun sembarangan. Aja kok sampean krubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal unjan. Wah. Omonganmu sak penake dhewe. Wis iso ngalahke Dursasana. Sasati Sanjara Langit. Wah, coba ta niki. Yo, ayo. Opa! Ayo.
Banteng nyepeleke ora. Tutuk pukul aspal modar. Kok kapake, Gong? Tak sileke pukul besi sing ngempukke aspal lho. Atena Loro banget, mbok ben nglekar ora kowe. Kaya ngono perang kok ming banteng. Aja tas. Banteng, aja tas. Jiwet kekep. Anda selak melayu. Motor. Aduh. Canda! Banteng, jotos. Banteng, jotos, ciwet, banteng. Bengkal. Matane. Lek dengkulmu melacat. Arep ditulungi kok malah banteng ting. Mohon. Musuh Petro musuh Bagong malah kewirangan. Rekake pamer kekuatan malah isin lho. Ming musuh Petro kok dersa kok nganti mundur kene aku isin. Kula kok biasa. Isin tinggal merem ilang. Wis rasa isin-isinan. Gerang anak Mas Werkudara, anak Mas Arjuna kula nyemanggaaken menika kados pundi. Bapakku melayu Kurawa bubar ora karu-karuan ming nyekel Petruk karo Bagong Kurawa ora sembodo. Nggih ngaten menika kawontenanipun para sata Kurawa nggedabiah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Nyatanipun namung nyepel Petruk kaliyan Bagong kemawon boten saged kasembadan mila kula semanggaaken. Dawuhipun Sang Begawan Dewa Buddha Petruk Bagong dipun perjaya nek Petruk Bagong tekaning pati Semar badhe pepes bayu kang tapis mejahi Semar angel mijet wohe ngranti. Wah, Petruk Bagong aja mlayu. Sing dadi masalah kowe sing gawe masalah kowe ora urung kowe ya mlayu. Ndara Werkudara bengok swara Petruk Bagong aja mlayu. Mlumpat banter jam banget. Kowe karo aku nek ora mlayu wah modar tenan, Gong. Kono jare arep maju. Ngono aku maju sing kiper sapa? Iki nek dijak omong senengane iso wae mleh-mehmu menggok lho. Wis piye iki mongko Ndara Janaka kae ketoke klemak-klemek kowe karo aku mlayu banter Ndara Janaka njupuk jemparing Petruk mlayu sing banter malah saya cetha nggonku bakal nibake jemparing janggamu dadi lesan cul jemparing kowe karo aku mlayu cengele mak zlep cengelmu ya mak zlep ditutut ora mati gletak ning dalan ae. Medeni, Truk. Mulane sok nek iku ora sok sembrono. Nek karo Ndara ora sok wani. Saiki kahanane kaya ngene. Iki nek kowe karo aku ora mlayu wadul karo bapak,
ora rampung lelakone. Yo, gak wis digelak lakone mlayu yo goyo. Pak Ketiwasan, Pak Ketiwa. Gong, Hah? wis pamit bojomu lho. Wis mau ning pamitku ya kondur. Iki ketoke awake dhewe ora pulang, Tru. Ndara Baladewa. Heeh. Cilaka iki. Dene ketemu sing jaga Ngastina, Ndana ketemu Ndara Werkudara. Ki ngumpe, Tru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Dipun bujung Ndara Werkudara. Sebabe. Kula wantun kali Ndara Werkudara kula ken manungsa lantaran Petro kantong bol. Nenggala ndas wae. Tak kale. Aku wedi tenan. Kene iki gembrobos malah bengong-bengong. Ketoke rencana ngono kuwi kok. Rencana dengkul mlocot kok ora. Nek ana wedi ora dibeda. Lho tenan. Ya diwangsuli wae. Petro. Muni ya. Mumpung arep mati matamu kira. Wonten dawuh. Ngopo mlayu? Nun, ngopo mlayu-mlayu? Nek rembugan ki ra nganggo non. Nek kowe muni non ki Ndara Baladewa saya sero. Ngopo mlayu-mlayu? Non, ngopo mlayu-mlayu? Langsung krungu wae. Lah wong ora cethuk kok langsung krungu. Nek ora krungu kono saya sero. Petuk kantong bolong tak takoni kowe wangsulan ngopo mlayu-mlayu? Nun, Ngopo mlayu? Kanjane ora nganggo non. Aku ki tratapan. Nyok kowe sing arep nyok. Gau. Oh, payah ora senengane. Bagong, Nggih. sing ganti Petro. Nggih pun kesel. Kula cadangan. Ora sembrono lho, Gong. Ora sembrono iki nek nesu nenggala metu. Metu karepe dhewe. Ngopo mlayu-mlayu? Anu enten masalah. Perkara apa? Anu. Nomor niku onanu piye? Kowe iki mau ngelekke onanu. Saiki anu dhewe. Heeh, angel. Gek omong. Nganu napa kula teng negara Ngastina diutus kalih sinten niku? Raden Gunawan Wibisana. Wastro melu kabeh. Kongkon karo Semar. Napa dikongkon karo Semar merga Semar niku kerawuhan sing tunggu pring petung. Ndara Kresna niku ngendika nek Werkudara kare Janaka teng negara Ngastina suwita kalih begawan sapa Dewa Buddha. Lah kula kalih Petro dikongkon teng pojok beteng. Ngastina supados kula niku didhawuhi supaya napa niku mboyong Dewi Sri. Ngopo mboyong Dewi Sri ngopo? Tru, aku ki bingung. Mulane nek wong kok sok ngece karo wong bingung iki omongane anget to. Heeh. Mboyong kalih sinten niku Werkudara kalih Janaka amarga Bapak Semar niku mboten setuju nek napa niku pelungguh niku didol niku mboten setuju. Angel wadake. Sik, ditata napase. Ayo, nyerot tambegan sing jero. Ditokke liwat cangkem. Nyerot meneh. Nek atine wis tentrem, atine wis anteng lagi omong. Wis anteng. Empun, Wis ge omong. Kowe dikongkon bapakmu nek Kestina kon boyong Werkudara karo Janaka, kon nggawa bali neng Atmasuri. Iki ade mati mergo cangkemmu lho kok. Kleru. Go bali teng ngendi to? Ngamarta. Merga Dewa Buddha niku ajeng murungke
festival layang-layang. Mergo anu namane mergo Dewa Budane ajeng murungke Bratayuda Jayabinangun. Lah kula ora setuju. Bareng kula ora setuju, kula paduane Ndara Werkudara. Terus kula wani kali Ndara Werkudara. Terus kula Kudara kali kula gelut rame banget. Rame sidane menang pundi kula ora ngerti mergo nama niku. Terus Ndara Werkudara melajar pesen Grab. Nama niku jenenge Ndara Werkudara terus bareng ngonten terus kula medal Jawi ta. Medal Jawi terus mungsuh Kurawa sing perang Petruk kalah Werkudara ngoyak kula kalih Petruk terus kula melayu mriki niki ketemu sampean terus kula omong lek kula omong klera-kleru ning bareng dicekel irung kula terus bener kabeh Ceritane ngono. nggih. Kowe doyak Werkudara arep dikapake. Arep dikon dadi manten. Truk. Akekmu gedhe. Nyelathak wong. Arep dikapake. Ajeng dipateni. Kula wis matur karo Ndara Werkudara, mboten sah dipateni mengke delok engkas mati wong lengane wis entek. Werkudara kok dadi arep mentolo karo kowe iki? Ketemu pirang perkara? Mboten ngerti, mboten ketemu kok ditung. Lah iya lah kok dadi Werkudara karo Janaka Mentala arep mateni karo kowe. Malah luwe-luwe arep mateni karo Kakang Semar. Yai Kresna kok arep dipateni. Lah kok jebule kewalik kalare si Werkudara karo si Janaka. Wah, dalah yen pancen Werkudara Mentala tenan karo kowe karo Petruk. Aku ora nglilake. Baladewa ora lila. Baladewa bakal mabui karo kowe. Non. Keserane. Salone geber. Salone geber Ndara Baladewa ora setuju nek Ndara Werkudara arep mateni awake dhewe terus awake dhewe arep diwangi. Nggih monggo ning sing enteng-enteng mawon. Kowe arep tak wangi. Carane Kowe maju meneh. Aja wedi karo Werkudara karo Janaka. ana majune mati tenan, Om. Om dengkulmu kuwi anu Sinuwun. Mati tenan. Andika gagah pideksa godhek Wasimbar Jaja. Kula mung cilik hidak sudukku Pancanaka modar. Kowe tak paring ngambil pusakaku. Napa? Kyai Alugara. Esung jumengklo. Kudu alu nggo ngundasmu ki piye? Gong. Iki aku iki deg-degan lho, santai wae. Tenang wae nek nang ngene iki ndak ora fresh pikirane. Mayang pisan dipengpengke, Truk. Iya, iya. Sesuk wis ora ning jaba Ha iya. Nang jero bahaya nek dites. Nah wis. Kowe tak paring ngambil Kyai Nenggala. Terus Maju. Werkudara Janaka weruh Kyai Nenggala ora mundur. Aja dutang Baladewa. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. jare Alugara kok linggis. Linggis dengkul mlocot. Ha iki sing ana sepete iki bar nggo nyelumbat ya. Menangi iki lho, Truk. Nek kena iki aku mati lho. Wis kono gawanen. Wis kono gawanen. Nggih. Eling-eling nggawa pusaka iki nyembah ping 3. Oh. Disembah. Le nyekel tangan tengen sik aja tangan kiwa, mergo tangan kiwa iki tangan reget. Ya. Tangan tengen sing endi? Ngawur. Kuwi kiwa. Aku kelinane sing iki. Sing iki nyekel ciduk. Jenes gong ora. Kawyuk-kawyuk ngono. Ngampel. Yo maju. Asrana ta jawra tembang ing Pandora. Werkudara, Janaka,
Iki nata mantura Prabu Baladewa. Lali dengkulmu ora. Wis gawa nenggala iki rasane kaya Prabu Baladewa. Ning ora eneng aku, ora apa-apa. Nek eneng aku pirang-pirangke. Nggih. Minggir truk manak nyunyuk. Ya. Ya aku wis gawa ngene iki ora pandang bulu kanca apa kanca saudara. Ngalang-alangi nyunyuk pokoke. Wis maju. Ayo. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Menungsa rantangan. Nek wis ngene iki paling ketake kurang srek iki. Lho, kurang srek piye? Kula tak dandan Baladewa ya. Ora sah. Ora sah. Men ketok wangun. Nggih? Lho, kowe nggo sandangan po? Kula niku nek nang dinding nggo koper. Kejaba buka sulapan. Kula niku ya nggawa sandangan. Ya coba kaya apa? Nang ampun nesu lho. Ora. Mengko nek persis nesu, waduh apure. Bagus aku karo kowe kok persis-persis. Bane nggo nganggo sandangan. Mang delokke. Nek ora nganggo ndak ora wangun. Baladewa Narpati tuwenane swara Kresna kalangkung tresnanira. Wah, kowe iku nganggo ember barang kudung yo. Ayo sasae wong. Gleleng kowe. Maju ngono. Ayo, Srarata Jawrata panggih padha ngono. Panes maning jajalan seketan baune iblis lan menungsa jajalan. Panjal maning menungsa kebencian iblis kebencian menungsa. Werkudara Janaka wani karo pun Krangkang. Pun Kakang, maupun Kakang. Kalau tinjau alit kena Kiai Alugoro ora iki. Ayo, nonton wajah-wajah ini. Ayo wajah-wajah ini. Ayo li binatang ditagih, wingi ora nyaur-nyaur. Menungso antaran maning jajanan janjine rong sasi lunas kok nganti tekan sing rong rampung karo piye? Ayo. Lha nomor panukane nang kopong nonton mantra Prabu Baladewa. Nonton mantra Prabu Baladewa. Werkudara iki. Iya iki Kiai Alugoro. Iki Kiai Alugoro. Tamake Gunung Juruk Segara iso asan. Tamake ketentek segane. Wah piye? Wah jongino. Dapure Bagong dengkulmu mlacat. Nata mantra Prabu Baladewa bojone Erawati. Padahal kowe iki wah iso nggawa Alugoro tenanan. Lho padake pring pethoke saiki pirang-pirang kok. Apa meneh ming Alugoro? Ayo, klakon mati tenan aku. Tinjongake nyawamu. Ngopo? Anu temancep kejeron. Terus? Ora iso njabut. Niki lho. Tanggo nusuk Werkudara. Endo majleb. Jero banget. Mulai sesuk meneh iki ora sesuk aneh-aneh. Kono ganti Bagong kono. Anu karang mingklik-mingklik ndase. Apa mekutane iki mingklik-mingklik. Ora padhake edan iki nyangkut watu. Iki pusakaku dhewe ora. Ambil. Yo. Kok njuk cremut lenjile. Ala karo kancae dhewe kok. Kaya karo sapa? Ayo, janakane ora ngetok kaya ayo. Ora panglingi kaya pusaka Alugoro kagunganing Koko Prabu. Nggih. Kotok gawa. Wau ketoke keri teng warung. Kene tak jaluk. Enggak. Kene tak gawane. Enggak. Nyanyi tampan ana nya.
Wong edan meneh kok dinyunyukke. Weh, sing nyunyukke sapa? Kula niku pasrah kok, Nggo. Lajeng mang beto mangkundurke Prabu Baladewa mangkundurke mboten apa-apa. Nggo, mang tampani, nggo. Nek kena bebayani Ora apa-apa. Mboten apa-apa. yen ngono cetha lamun kowe Prabu Manduraga ngayomi marang kowe. Nek kiraku ngoten wong Bagong ora salah. Yen pancen kowe wani tegelan namake kelawan Bendara Mayu tamakno. Sampeyan mentala mateni kula kok kula ora mentala mateni sampeyan iki nggo abrak apa sampeyan? Yo. Ndara Werkudara Ndara Janaka pun mlajar. Yo. Sembah nuwun. Yo. Kene balekke. Nggo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo tiba padha-padha. Iki piye iki? Lho, ala engko. Lah ya kene. Ngono nang balekke ya Ora sembrono lho, Gong. kowe ora edan ya? Iki lho, iso kene tak iki pucuke madhep rene pucuk. Weh, ayo yo. Kene cetheke dhewe ya wedi. Aku ya ngono kuwi mbuh. Nggo, diwalik. Nah, ngono ora. Iki tak cocok tenan lho. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo. Wah, ini karo Bendara kok le gojek tenanan. Ora apa-apa mempererat antara kiai luhur karo rakyat jelata seperti itu. Ah iya. Paham? Wis, malah yen perlu saiki ngene. Gandeng kowe dikongkon karo bapakmu, mbok menawa bapakmu nunggal karep karo aku. Tegesipun, aku pancen uga ora percaya karo Begawan Dewa Budha Petruk. Malah sak temene aku bakal budal marang negara Ndorowati. Nanging jebul sakwise aku nampa aturmu yen ton Yai Prabu Kresna sawetara sowan ana ing Karakadempel. Tak kira lampun Ndorowati uga suwung. Nggih. Lah terus dina Samakayup sowan ngersane bapakmu perkara iki tak wadul karo bapakmu supaya bapakmu iso gawe pangreka daya nyingkirke pendhita ingkang mampapun Kresna. Oh nggih, ngestaken monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Ayo Bagong karo Petruk bareng karo aku. Monggo Gus kula dherekaken. Kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping matu sarining tawang susu angin ngendi nggone Raden Janaka piye penemban sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadhawadana nadyan dina kanan kula mboten badhe selak nyatanipun wonten ingkang mbelani dhateng Panakawan Petruk menapa dene Bagong. Lho, sapa sing wani mbelani kalan Petruk lan Bagong? Ketingalipun Koko Prabu Mandura ingkang kagelan manahipun satemah bebantu dhateng Petruk kelawan Bagong. Sabanjure ngliga Kyai Alugoro wekasan kula kalian Kakang Mas Jodipati kepelajar. Oh lah dalah. Dadak mindho gawe Janaka ya wis
Yen to pancen kaya mengkono pancen dadi kewajibanku. Ayo kowe tutuwun tak tindak ing Bapa Begawan Dewa Buddha. Tindak dateng budi. Ora usah takon watone kowe manut karo laku jantrahku Janaka.